setunggal mijil kakung inggih menika Yudhistira, ingkang setunggal mugi mijil kakung nanging dados keelokaning jagat. Ingkang setunggal menika mijil wungkus utawi bungkus. Gelandang glundung wonten ing wana Kamiyaka ngantos 8 taun dangunipun. Ngantos 8 taun dangunipun nggih Putra Prabu. Wah, Bima bungkus menika ngantos 8 taun dangunipun leres. Lah ingkang nenggani Siang Pantaratri menika Kakang Semar Badranaya Nalagaring Petruk Bawor. Ngantos 8 taun, ngantos sewindu gelandang glundung. Oh inggih. Lajeng mekaten. Wonten keelokaning kayangan nggih menika Gajah Sena. Wonten kayangan wonten Gajah Sena nggih kepengin mati sempurna. Sowan ana ing Sang Hyang Wenang kepengin mati sempurna syarate kepiye? Syarate supaya mudhun alas Kamiyaka yaiku supaya ndodet wungkusane Bima bungkus. Nalika semono nggih Putra Prabu, inggih. Gajah Sena tumurun saking kayangan Suralaya dumugi wonten alas Kamiyaka. Bima bungkus dipun dodet. Ingkang setunggal mijil jaler, wungkusanipun nggih mijil jaler. Wungkusanipun dados jaler dadi lanang. Ingkang setunggal dipun paringi asma nggih Gajah Sena, nggih Bima Sena, nggih Wijasena. Lah wungkusanipun dados jaler dipun paringi asma Jayadirata. Jayadirata nalika semanten menika dipun gulawentah dening Begawan Sempani. Ingkang dinten sakmangke Jayadirata dados ipenipun panjenengan, dados garawanipun Genduk Durusilawati. Wah, sejarahipun kados mekaten Rama Dipati saliyan Taka inggih. Menika sejarah kula nggih dados seksi nalika semanten. Lairipun ingkang rayi Werkudara kelawan Jayadirata. Inggih. Lajeng ingkang Paman Pandhudewanata menika paring sabda Kakang Semar. Sawusnya sliramu Nalagaring Petruk Bawor nunggoni anakku glandang glundung 8 taun. Sliramu tak paringi alas sisih kulon kae. Wana Mandalasara kanggo sliramu Kakang Semar.
suksma sinuksmaya winah yuing ngasepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana mekaten inggih ingkang dados seksi mboten kala wangsa negari Ngastina kemawon ingkang dados seksi nggih para Jawata Agung tumurun saking kayangan nyekseni layonipun Gajasena ingkang kepengin mati sampurna yitmanipun Gajasena manjing wonten Raden Wijasena prayoginipun kados pundi prayoginipun menawi kula tiyang sepuh mboten belani mrana mboten belani mriki kula tiyang sepuh menika jejeg ingkang leres wana Mandalasara menika dipun paringaken kemawon kalian Kakang Semar Badranaya menika ingkang leres menawi dipun kukuwi nggih masa borong sup godhong dadak mboten melu garap sup godhong waru salya mboten melu-melu awit kula menika dados pini sepuh mboten bancinde banciladan menika mboten ingkang lepat kula lepataken ingkang leres kula leresaken awit kula menika jumeneng dados pini sepuh prayoginipun paman penito kados pundi nah cara kula nggih dipun kukuih mawon napa paduka menika mboten daya-daya lingsem menawi negari Ngastina dipun jajah dening Semar Gedibal 17 Nalagareng Petruk Bawur wana Mandalasara menika rak darbekipun Ngastina darbekipun tlatah Ngastina dipun kukuih mawon cara kula awit kula menika gadah jimat kemat keong buntet penjalin tinggal ndok bledek disunduk mantuk-mantuk dicuwil jundil-jundil nah ora pasang golek guru maning nah milane sinden sing ayu-ayu ya ngelendot nah ya iya nah nang kono niku cara kula dipun kukuih mawon Yai Pendhita, kula nuwun sabda pangandika nalika semono Yai Pendhita tesih ning atas angin lho. Ora usah melu-melu ora secawe-cawe ora negara Ngastina. Nalika semono Yai Pendhita tesih ning atas angin. Durung glontor ning negara Ngastina. Yai Pendhita kuwi ora dadi seksi, sing dadi seksi ki Salyan Taka. Ngerti ora? Mulane aja celomedan. Inggih. Awit kula menika gadah jimat kemat ingkang winastanan primpun kalamudani. Nah, niki primbon kula niki. Niki walike niki wonten goyang dombret. Nah. Goyang dombret mangke wonten Basanawar gara-gara. Nah, tua-tua ya kepengin goyang dombret. Pojok. Nah niki wonten primbon kula niku kedah dipun kukuih wana Mandalasara. Napa mboten lingsem dipun jajah dening Semar? Nah, niki. Niki primbon ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati-pati. Dereng wonten kula pun wonten primbon iki. Dereng wonten babuyut kula pun wonten primbon iki. Niki walike wonten 1100 jik. Nah, niki walike wonten THR lebaran.
Pucuk niki walike wonten makan sahur. Mangke makan sahur karo sinden. Pucuk. Mangke rumin kula menika badhe sawatur mangke. Prabawan ning ratri Susadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggrep sinating dalu gelaring Cakrawala Inulat angelangut marandene paksoke pekan saking Taranggana kang sumiwi saking Taranggana kang sumiwi wanata tanpa selo Ye Prabu Dridana Koko Prabu Basukarna kepareng kula majeng ing dados pisowan kula Yayi kula menika badhe nyuwun miterang Basukarna teksudipun ginakaken wonten negari Ngastina menawa mboten kula teksudipun ginakaken dados senopati agul-aguling negari Ngastina menapa mboten Yai Prabu Yayi teksi kula ginakaken matur sinembah nuwun pramila kula menika nyuwun Purbawasesa awit kula menika jumeneng senopati agung kangge njagi ketentreman wonten negari Ngastina minipun Yayi ing dinten sakmangke menawi gugu atur kula ing dinten sakmangke prapatan agung sakmangke pasewakan agung dipun bibaraken kemawon mboten wonten pigunanipun Yayi awit ing mriki niki wonten gajah ampungan tengki wonten jati kesusuban ruyung wonten lemut mlebu sak jroning kemul ya Prabu mundur parah Jawa Kasih Kanjeng Rama mangke nyuwun dal sedap nyuwun wekdal sekedhap kula kaliyan putra Prabu Dodo muntap lir kinetap jajabang mawinga wengis pasuryan abang branang lir kembang warawaribang nyuwun wekdal sekedhap salyan toko nggih putra Prabu inggih nyuwun wekdal sekedhap kula menika badhe wawancara kula menika badhe wawan gindhem kalian mantu kula ingkang Bagus Basukarna karena kula nuwun dawuh sabda pangandika Rama Dipati pangocapmu lelanyo ana ing negara Ngastina
Kipu apa bener kaya ngono no? Apa sing diarani lemut mlebu ning sajroning kemul iki pun Rama iya? Apa sing diarani gajah ampungan teki iki pun Rama? Apa sing diarani yaiku mata pitaning Pandhawa pun Rama? Jawaban Karna, jawaban. Monggo mi mangke nyuwun wedal sekedhap. Aja men wae anggonmu duwe tutuk kanggo wicara no. Apa sing diarani gajah apungan teki lemut mlebu sajroning kemul jati kesusuban ruyung mata pitaning Pandhawa ki Karna jawab Karna keparang. Aja kriyap-kriyep mripatmu. Aja ndredeg lambemu, aja ndredeg pangocapmu lanyo-lanyo ning arep. Salyantaka kuwi diarani mata pitaning Pandhawa ki nelongso no. Diarani jati kesusuban ruyung. Diarani mata pitaning Pandhawa ki nelongso ngerti ora? Diarani sedepo sekilan. Belani kadang Pandhawa, belani Panakawan nelongso Karna. Aku kuwi dimantu telu. Angka 1 yaiku Baladewa. Garwane Erawati. Ratu Mandura dugal kewarisan. Saben 3 wulan sepindhah deku oning padane Salyantaka. Angka 2 Nggih putra Prabu Duryudana entuk Banowati. Iya putraku, ora ketang 3 wulan sepisan deku oning dengkule Salyantaka. Kowe iki ratu kecembiran kowe. Ratu kecembiran. Entuk Surtikanti. Ora ketang 8 taun sepisan deku garek nyuwun utang-utangan. Ih, nang kene. Apa kowe mantu sing bener iku ora? Salyantaka ki gemien lho kondhange Narasuma. Dugal-dugale manusa. Duwe Aji Candha Birawa. Yen aku matek Aji Candha Birawa, buta loro dadi 4, 4 dadi 8. 8 dadi 16, 16 32, 32 swidak 4, swidak 4 maketi Karna keparang. Sampun Rama. Mangke rumiyin. Kriyap mripatmu ya. Yen Salyantaka ngetokake Adi Candha Birawa, apa ora geger negara Ngasina? Senajan aku wis jambul tiwul, senajan aku iku wis tuwa, nek ora sinagak kelawan teken wasiat, aku ki ora bisa mlaku. Ning yen Salyantaka ngebruk ndase Karna wis sanggup. Sabar. Nalika semono Prabu Salyantaka mundhap raos sing manah ambruk
wonten pasewakan. Aduh, aduh. Ger putra Prabu. Nyuwun pangapunten nggih anak Prabu. Sejatosipun kula tiyang kesepuhan menika menawi wonten pasebagan agung menika raos muntap kados kesurupan setan, kesurupan belis. Milanipun kula menika mboten badhe pirembagan monggo dipun rembag ingkang saya li kula mantuk wonten Pandharaka. Cocok, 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 cocok. Milanipun Salyantaka niku watekipun panjenipun sedepa sekilan. Leres ngendikanipun. Yen anak nata ngawangga tengah. Sedepa sekilan gajah ampungan tekik. Senajan maratua. Nah, ora susah wedi karo mertua. Nah, senajan ndoge paling enak ndoge mertua. Nah, ning ora susah wedi kelawan Salyantaka. Salyantaka duwe aji Candha Birawa tuni gemian. Gemian. Sekiye ya lemes wis lah. Nah, gemian dipun kukuih mawon. Wana Mandalasara wonten agul-aguling negari Ngastina nggih anak Prabu Basukana. Leres menawi Rama Prabu Salyantaka menika mboten luming saking pasewakan kula badhe gelandang. Leres. Nah, leres. Dipun gelandang kemawon, dipun gelandang kemawon. Ora apa-apa mantu wani karo mertua ora apa-apa. Asal bener. Nah. Lah kula menika daya-daya nggih mboten saruju kaliyan ingkang Raka Pandhita. Ora saruju kepiye? Wong wana Mandalasara kok ing tlatah negara Ngastina bakal diparingake Kakang Semar. Go ngapa? Aluwung dipun kukuih. Kukuih kemawon wana Mandalasara. Sigra bala kang tumingal acampu samya medali lir tatit wileding godonul iya mangunduniti dereng paripurna Sirnanata imbal wecana ketungka gegering paseban Jawi para tamtama kados gabatipun tepung ajing mangajing tepung wingking mak wingking pisanipun Ki Bawur bebendrongan candrane. Ya. Ojo
bocah gemblung mari ngene kae. Bocah gemblung mari ngene. Atos-atos ngarep. Gula ingkang sowan ing Abdi Bawor yen iku ndarane. Yo Bawor, kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi konjing wonsang andhaping pepada Prabu Duryudana. Tek tampa ora liwat puja pangestuku Tampanana Bawor. Kula tampi kula pundi ndadosaken kawilujengan yen iku. Darapati Sengkuni iya Bawor tatampa. Ora liwat puja pangestuku Tampanana kula tampi kula pundi ndadosaken kawilujengan ini. Dara anu aring ngawangga tengah iya ya Bawor. Dara Basukarna iya. Kula ngaturaken bekti iya ya tak tampa. Ora liwat puja pangestune bendaramu Tampanana ya Wor. Kula tampi kula pundi ndadosaken kawilujengan kula. Iya, muga-muga padha slamet ning Karang Gumenggeng. Nggih. Lah niki kula nyangking jambume disekresek malah didang nang Kurawa kok. Pada jaburan aring jabak. Iya ya ora apa-apa. Nggih. Kepareng kula matur, "Pojo." Ana Bawor bela buntung sowan ning negara Ngastina. Ana pendhita kinasihan dening Jawata Agung kok ora diwehi sembah. Ngapa nyembaring drona lah. Lah nek nyembaring drona nyong gudigen dadakan nyong. Lah aja ora usah pajak pucuk bae lah. Bongkote kapan pajak pucuk bae. Lah kepareng kula matun darane. Iya Bawor, kula niki dipun utus dening Rama Semar. Rama Semar negara Gedang, setundun Gedang Ambon, Wor nganameng negara Ngastina.
Kita kuwi 50.000 bebek ini. Udah ngomong aring Prabu Duryudana awit wisuwe Yewana Mandalasara nang aring negara Ngastina wiwit Prabu Pandhu Dewayana inggih Prabu Pandhu Dewanata inyo ngambika turi dhewe hadiah nang ratu kok seprana-seprene sidikukuwi mulane kowe nganang gawa surat perjanjian utawa setripikat kaya niku nggih Mbok nggih lah kula betah layang setripikat kaya niki layange saking Semar niki lah niki wonten tanda tangane Semar Badranaya Lurah Karanggumenggeng Anak Sapek Karanggumenggeng. Lah niki kantun tapak asma panjenengan benjang kapan Wana Mandalasara dipun pasrahaken Ramakunda ayeni. Kaya niki layange niki nggih mambu wangi niki dan niki layang setripikat kaya niki lah kula sowan mriki ken nyuwun tapak asma Prabu Duryudana nek mboten tapak asma kula ngamuk wonten negara Ngastina ini kemawon cara buta nantang bedul negara Ngastina udah tegawe Karangabang krikil untut cendol meripat belet empolo Prabu Basukarna Purbawasesa kula. Daya-daya wonten negari Ngastina taksih dipun anggep Senopati Agung. Kula aturi Purbawasesa matur sinembah nuwun bawor. Anu kepripun darane saiki metu njaba karo aku ayo. Metu njaba karo aku ayo. Metu njaba karo aku. Metu njaba kelawan aku keparat. Jenengane wayang ringkes kudu gamelan. Mulane anggen gedhog sing bener. Yo jarku bener.
ujarku garek rame-rame karo Mbah Soekarno dadak dodok kaya jembrungan. Oh alah. Mboten napa-napa. Ge rame-rame. Nggih. Lah sing penting tuli gayeng. Ya sing penting tuli gayeng lah. Nggih, sugeng rawuh Rama Kiai Hanafi kalian Pak Triwahyono lan sedaya dalang-dalang Kadipaten Kebumen. Gimin carita ya munggah gunung lah ngelipur wong gunung pada mudun wong gunung dalang Parman ya teka Mbah Nawar ya teka mangke Pak Kiai kula aturi ngendikan wonten goro-goro ning goro-gorone teng Mbah Nawar niki mangke men sekali-kali wong tua jejer sinden sing ayu-ayu nang jejerku ya ayu nuninggi bobo penemban bobo kula nuwun dawuh sabda pangandika paman seguni kula nuwun dawuh pangandika dipun bibaraken pasiban samangke kawula ngestoaken dawuh wikawiku sabda Pendhita Ratu tan kena wala-wali pinundi dening kula sak negari sak wanda medhar sabda rinata dening sak negari Prabu Duryudana arsa kondur kedaton ginrebeg dening budaya saripun sang serang pambuh ing song-song gawat menawi Cinandra karo soto metarangan
Prabu Duryudana arsa kandhane kedaton ginerebeg dening bedhaya sanepi serangan pambuyunging songsong gawat. Menawi Cinandra Prabu Duryudana mboten pinarak wonten Sri Menganti. Minggah rengganing gapura busana keprabon ginentos busana kabrahmanan. Ngecus kukusing dupa ingkang gedene dupa sendas gajah gedene. Kukusing dupa kemulun kelun-kelun meratandani Prabu Duryudana ketrima dening Gustine sinegek ingkang mringkanda. Wonten negari alun-alun negeri Ngastina. Narapati Basukara glandang kinurah bawa. Narpati Basukarna glandang gula iya. Kaya aja kebacut wani ning Pasewan Agung Negara Ngastina. Ngertenono aku Narpati Basukarna agula-guling Negara Ngastina, Senopati Agung agula-guling Negara Ngastina. Kowe lanyong-lanyong ning Negara Ngastina, apa aku dianure tanggung jawab? Saiki kowe tek aturi Bali. Bali sing kepripun? Bali panggonan sing go mangkat mau saiki diparani kowe tembung Bali. Nek ora gelem Bali, Bali wertamu. Udah, Bali wertaku lah sianu kepripun. Udah. Bali werta berarti kula mati niku. Narpati Basukarna. Dereng wonten Narpati Basukarna pun wonten saudara bawur ngerti apa ora? Udah, siki dadi ratu. Sandangane mewah-mewah. Gemien agi wong cilik ngenger nang aring negara Ngastina sing ngopeni bawur mbok siki dadi ratu lho ora wong cilik lho ora mrebel-mrebel lajeng napa sampean napa kula anu boten wantun kali sampean wong kula niku daya-daya niki kula gawa pendekar monyet dari Kendali Sada ngerti apa ora? Udah ajeng perang kali kula ora aku ora wani. Iya bawor. Udah matur kesuwun sampun dadi batanging kula. Iya. Aku kemutan ramamu Semar dadi Resi Panetes murid Kinasih Ki Anoman. Ana ing Harga Kilasa bapamu dadi Resi Panetes murid Kinasih Ki Anoman piwulange bapamu kuwi
tak pundione ngatiku seprene. Wong jaili wong sing jaili durung paring pangapura ning sing dijaili wis maringi pangapura dhisik iku jenengane manusa kang luhur. Iku piwulange Kakang Semar dadi Resi Panetes ning Harga Kilasa. Murid kinasih ki aku. Nalika semono aku ya kemutan nalika aku duta ana negara Ngastin, negara Ngalengka Dirja. Nalika semono aku diserot dening Digya Wilkataksini. Aku diparingi aji pengampang-ampang bedah wetenging buta. Aku mlebu ning wetenging buta. Wilkataksini ana ing tengahing samudra mambrut ya karena aji pengampang-ampang peparingi Semar Badranaya. Mula ing dina iki Bawor, aku ki prasetya ramamu bakal nyuwun wana Mandalasara sing dadi betenge Ki Anoman. Ya kaya niku. Lah mangkane Prabu Basukarna niku pun tek omeh Tenggula melayu jaluk bantuan Kurawa mesine kaya niku. Milanipun kula nyuwun bantuan Ndara Amonan ya tek tandangi Kurawa kaya ngapa? Mangga durane dijajah Semar Badranaya ora trimo. Gula-guling ngono satu. Sampun prapteng miting Nagasari mulat mangandhap katingal Wanujayu Guraking. Oh ora pangling Aswatama, ora pangling beketen munyuk putih sok Kendali Sada. Munyuk nyaknyuk cenguk ngaknguk bleketer munyuk putih. Monyet elek saka gunung Kendali Sada gembonge mangriyawan ora pangling. Bakal mbelani Semar Badranaya sing bakal nyuwun Mandalasara. Ora. Pancen kepara nyata. Kowe kaya Durjana kraina edan, aku diarani kaya maling krainan. Anoman. Kowe wis tuwek. Kowe wis tuwa. Suramrata Jayamrata ampiaken kaya wong jala kinepung wakul mbinaya mangap. Sekethi wuri siyute ing ngarep. Iki jago kepruke Ngastina Haswatama. Putra bapa Penemban Durna sing bakal mateni bleketer munyuk putih. Aja mung sumbar nyatakno ing dadi sesuatu. Wah, keparat tandani modyan.
Lengeng cemplon-polon bindang Gorya. Adikku Aswatama, Tomo Aswatama yo. Aku bubar mendem. Ana geger apa alun-alun Mas Aswatama mo. Yo. Dur sasana ya kiye. Oh, Mbak Nawar ciu sabotole kakine turu kenton kontake yo. Ye, biyunge turi-turi putih ye. Sindene surempengan gawa susu sebobongan ye. Sing siji wongso Subali wong ora sepira susune sebal folio. Singkulon wis kedaluwarsa Harni. Malah nganggo kotang palsu. Aswatama menapa Aswatama menika ngaten Kakang Dursasana. Kakang Dur aku tes main, aku tes mabok ya. Ditinggal lunga bojone. Ya. Yo. Ana apa geger-geger alun-alun? Menika ngaten. Menika Kakang Semar Badraya menika gugat apa? Gugat wana Mandalasara. Aging apa ya? Apa? Ora. Agi, orang apa-apa. Yo. Iya. Yo tutu tandangane si Amonan ketek putih yo.